Gede iki to. Ana sosokane, Mas. Lebih gede. Ana sosokane iki. Anjir. Biasa iki, Mas. Sosok A. Ya biasa. Kaya peda motor ku. Ora enak kopi ngene kok. Enak. Tapi enak. Kasih dine, kita spontan. Berarti giliran dhewe iku enggak. Mana peseleng, tamu paling parel iku kok jare tamu rel kok ngomong farel iku lho ya ora bis kok ora ngangkat bis iya rel balik neh sik tas balik neh sik tas Jadi. Ya, di tangan. Dikenekne ya. Ambek uang. Iya, dilure paling. Ayo Dio. Uy, wanteng kok. Wanteng kok yu. Layangan loro ra kudu digone rumah sakit lho iya. Oke, bebas. Syukur lho wis. Manjak ya yuk. Bung pisan kas yo kenaan pisan kas lho. Jangan ning mbak Anin tek. Tunai. Syukur. Kabut ben. Barengan tek wali nganu. Nganu yo lek ajeng dukur penak yo kok tek mu. Tek mu kan mau giring banget to. Lan tak tekan dukur lon Kak, meneng yo. Kak ding. Ganteng. Ding. Sing sik, mana sik? Diu. Apa nih? Anu nih. Ndi yu. Ra ketok yu. Dhuwur wis yo. Mas, oh, nak buntute. Iku nak buntute. Oh, kok sing iku ana sing iki. Lah, rene iki lho. Piring iki. Dadi
gak dibenakne sik ta. Kak kadung.